Berjumpa lagi di Kontaren Bayu Family Tua-Tua Makin Berkarya. Kondisi terkini hari ini sekitar jam setengah 10. Nggih, setengah 10. Nah, seperti ini nggih pemirsa. Mak Jeng rumso mulai pemirsa bar apa ngewangi ngoceki kacang. Ijek iki lho, kebeteng udan ta iso mulai pemirsa. Alhamdulillah wis selesai ocehane kacang. Alhamdulillah. Lho pemirsa. Lho, piye jalan? Jadi pemirsa iki kenek dinggo gawe roti kacang yo kenek, dinggo bodo lho. Popoe kenek sambel tahu kenek sambel kacang. Pas dinggo popo kenek. Nggih, dinggo popo kenek pemirsa. Cobi to pemirsa. Niki dimulai hujane subuh tadi. Saurunge nggih Bu, sahur maaf pemirsa. Sahur tadi sudah hujan dan ini kondisi terpantau tambah deres. Aku saiki tak ndelok mantau kondisi luar. Bu, ngeten iki Mbah Lamku terus piye, Bu? Gak blonco. Udane ngene nek ndak ape dasar ning ndi Mbah Lam? Biasanya dasarnya neng isor wet jambu lho pemirsa. Neng Mbah Lam terus neng di dasare. Nah ini ada Mbah Kum juga pemirsa. Wes ngumpul sek pukul sek udan. Pokok iki kontennya neng jero rumah tok mak iki gitu lah. Lah sentang tundi. Pek. Kok ngepek setelah kabeh Bu? Walah nutup lawang nggih kong. Sane kong. Kondisi samping omahe Mbak Endah. Emang bar tak telepon anak kowe, Dok. Dok. Mek apa? Aku ndek pipis mbok ning omah dhewe. Lah wong Mas Dimas ya wis budal makaryo. Semangat. Nah. Dengarkan pemirsa. Tuh, ngaten kondisine. Tuh. Loh. Tanduran melone udanan berhari-hari udanan. Semoga hasilnya bagus, melimpah. Petani-petani yang lain juga hasil taninya melimpah ruah berkah nggih pemirsa. Terus nanti dilanjut nggih pemirsa konten blonjo atau konten sembarang mungkin nggih di lanjut lagi. Kebanteren nek ngongkek. Aja mbok terok. Dek niki ngerti Mbak Yune, Bu. Nek esuk-esuk sirahe dingetenke mak tekluk ngoten, dekne terok. Engko nek kebablasen, engko kenger. Nek mlaku ngene miring-miring piye? Nek gak di ngonokno anu pemirsa apa? Intan iki nek sama sirahe itu lho pemirsa nek ngongkek bantere pol. Cekluk. Ngono. Pelan-pelan duk, nek ngongkek sirah. Wedi ku apa? Engko nek keceklek. Nek keceklek kuwi sakit. Ngono lho. Berarti 3 hari ini nggih bayi nggih berturut-turut nggih. Puasa pertama ngantos sak niki. Iki peringatan umat. Nggih. Oh, iki lho pemirsa. Kon ning omah sik. Wah, bersih-bersih ta, pas udan ngopo kanca bayine jembrojok ta. Iki kok digawe gedelnya ndak nek mbok pulang ndok nganggo payung ndok ta, hati-hati ta. Intan, iki lho digawe nek gedel engko. Amit bayi. Iki kene. Ibu payungan tampah iki lho. Hati-hati metu pinggir.
hati-hati, aku pergi lho. Soalnya lunyu, hati-hati. Nggih, Mbah. Wis iki gak metu blas engko mbuh masak. Apa pokoke sak anane ya majah ya. Wis dik gedhel engko majah wis iki rak-rake iki lho. Lho tekan omah Mbah iki kae wonge. Alang cukup ya. Nggih. Udan deh. Kon jenengan ngguru ae to iki. Banyak sikat masak ya. Oke, tapi iki satu kok. Sikat gigi, Mak. Nganggo sikat gigi, Mak. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah wis. Wis sampun banyu gembrojok wis. Banyu gembrojok. Nggih, alhamdulillah banyune gembrojok kok. Dadi jamur-jamur repane mesti sing kene. Paketnya sapa? Inten ne. Kuwi. Oh iya, enak mas. Berapa mas? 200. Wis, Rono. Ayo. Iya. Teni iki di unboxing sik kabar. Iya, ayo. Siapa? Ya enggak tahu. Klambi iki. Klambi yo iki. Sing apik hati-hati. Hati-hati, Dok. Iki ditarik kok kene lho paling. Iki lho, Dok. Kosong nah, gunting pegang ya. Ditarik. Nah. Apa? Nah. Yes. Buka. Nah. Lho pemirsa cantik banget. Lah yo kanggo Intan, anduke wis padha buka, Dok. Iki andukku kabeh. Iya, untuk Intan. Dibuka. Wow. Nah, wow. Alhamdulillah. Ini gambar apa ya pemirsa ya? Iya. Ini gambar apa? Gambar boneka. Lho iki apa iki? Wes taruh kono. Kak, andukku semua. Iya, iya. Iki lagi. Tarik lagi. Kosong nggo gunting ya, yo. Enggak usah ditarik ini lho. Kalau ndak sing kabeh. Ya tra yo hujan kan, Bro. Nah. Wes. Guna lho. Iya, wes. Gunta ganti untuk Intan yang selalu rajin adus. Dibuka, Nduk. Sing kuwi lho warna gelap-gelap kuwi. Iki. Iya. Bahannya bagus pemirsa. Iki apa pemirsa? Bagus pemirsa bahannya. Iki apa? Ya mbah dibuka lagi. Oh, bahannya bagus ini pemirsa. Iki kabeh yo. Gede-gede, Dok. Engko disimpen. Wes, buka. Iki. Ya sampai kaget. Buka lagi. Iki ngene. Nah, iya. Iya. Wow, kalambiku guys, teko guys. Ayo dibuka ya. 1 2 3 4. Isine 5 guys, pemirsa. Iki lho, Dok. Nek buka iki lho. Iki lho, Dok. Nah, iki lho. Dibuka iki kabeh. Dibuka, coba dibuka. Tolong dibuka. Gedene sak pira. Kena gue guntang ganti di rumah. Dibuka. Lah yo cium. Gede, Dok. Oh, ya alhamdulillah gede, Dok. Hadap sini lah nek gambar sepeda motor di pemirsa iki engko mantap. Gambar motor. Delok bahane piye, yes. Alhamdulillah bahane ya bagus, adem. Iki andukku semua iki, kanggo metu-metu ning dini. Iya, wes ada 5, ada warna putih. Bukai kabeh yo. Enak warna ini ki merah kuning ini api kan gambarnya kan ini bukaan ini ya wes oke bu ning di ibu apa ning di kasih kan dok oh ibu mau ayam iwak pitik oh ngantar nambah benda. Iya. Iya. Sela tak golek wis gak enak. Mantuk males kok dikunci angel lho. Wes iso. Kuncine gak usah.
Go on. Ibu tak kok tak soteng. Tak soteng ibuku pemesa. Ya. Reva, mau tempatnya Mbak Jessica di usaha es. Aduh, payungku mbok tabraki penyot. Terus sekalian ibu nganterke ayam, Rena mau masak. Berku terus langsung Reva selesai, ibu pulang. Wes ngono tok atur iki lho. Sik ya hujan iki mah. Terus sami Mbak Ida ora blonjo, terus ki Mbak Dewi kan ngomongin Mbak Dani. Akhirnya entuk ayam. Dan blonjone ibu lali sing tuku nggone sapa ning iki enek wortel, enek cao, enek cikalan. Ning ndi mbok kek ndi nang? Aku lali tan tak kok ndi ta ya blonjoku lho tan ya. Anak wortel terus kan hidup, anak wortel anak cao. Langsung cus ki, duduk bawah kene lho. Ini. Ibu buk nengi sorry ki. Awakmu dijak Mbak Indah apa? Dah. Mbah. Ya wes ndang wangi. Ibu tak bubuk ya? Enggak ya. Mau terus langsung pulang, langsung masak. Ceritane ibu dek esok mau duwe blonjo ku lho, Nduk. Sop-sopan karo cao, cincau ireng kuwi lho. Ibu lali nek ndeleh ning ndi terus aku cerita Mbak Indah, wis gak usah bingung, Mbok. Kuwi lho ning kulkasku enek sop-sopan wingi aku blonjo urung tak masak. Mbak Indah mau Mbak. Ya wis dadi pentu ibu tak tidur ya. Bu ning kene lho ambek apa jenenge dlujurno geger. Ya ben istirahat wis ora tau. Engko dilanjut masak ibu ning omah. Ojo diumbah urung dianu urung. Oh cek dilebokno ning mesin mak wer. Ya yo. Sing bagus apa mesak disapa. Lungguhe ning kene ben gak beklek ning kono beklek e, Nduk. Ngene nah, Dik Rena. Nah. Selamat menjalankan ibadah puasa nggih pemirsa, tetap semangat, selalu jaga kesehatan. Tadi banyak yang minta doa kalau di mana ya, Demak sama Semarang kalau enggak salah, ada yang banjir, minta doanya semoga banjirnya segera sukses. Kok banjir kok sukses? Surut ngono lho, Nduk, banjirnya surut. Dan bisa beraktivitas kembali. Sing lagi kerja ya tidak terjebak banjir. Jadi lancar seperti biasanya. Wes ndang ikut Mbak Indah ndang diwangi. Mbak Indah ki mau kan ceritane arep masak iwak pitik. Terus ki mang dianterin ibu iwak pitiknya ngono. Inten kaya tak gorengno ayam gak apa-apa mbek begedel kentang. Aku ayami marai gak iso mangan untuk kuloro. Ora kuwi engko ibu nek masak empuk, soalnya tak kuwi tak ongkep sik, tak ongkep terus lagi tak goreng. Empuk. Ya wis nang rono wangi Mbak Indah. Mbak urung diceluk sik. Enteni diceluk. Iya. Ku berarti lagi dilebokno ning jero mesin kabeh blung ngono. Ya wes pemirsa nanti dilanjut lagi kalau sudah nyampe rumah. Ibu nggolek iblonjonane sing ketringsut. Ya nek cincau mang enek kembang kol. Tapi ibu lali tak delendi apa ibu resik-resik tak jegur tempat sampah mang ya Nduk ya. Wong lali gitan. Walah lali iki berarti ora ora eling ngono lho. Cus. Aku sampeyan tekan sing bayang ngono lho. Kok mbe nangis kok mbe? Kan Intan wis punya ning omah mesin cuci. Malah dia saya iso muser-muser. Mumbul-mumbul tekan penuhun mesin Intan. Eling nih dah tak sok ngeling. Bu aku sampe tukono mesin kok nggone Mbak Indah. Aku kopior, Nduk. Mumet aku ora iso ngono kuwi. Megake ditutul-tutul. Malah wis mateng cah anak kowe, Dok. Delok pemirsa. Menu hari ini ayam kecap dikei bawang bombay. Bumbunya diulek. Kok gue naik kok? Ya Allah. Ngapain tuh apa tuh kuah? Saat
kini terus pembok deleh endi Intan? Tatoran ning omahku wae. Jejer loro ngono. Heeh. Siji wae sayang. Loro. Apa-apa loro, apa-apa loro. Ya buruk. Insya Allah. Loro. Lah kuwi nek loro ya lucu wae nduk, sing siji mubazir nek gak dinggo. Gak boleh. Mek, ini dengerin ibu ya. Selama mesine Intan masih baik dan tidak rusak, kuwi harus dipakai. Kecuali wis rusak, bobrok, wis gak kena dinggo, lah kuwi Intan baru boleh tumbas. Boleh tumbas. Pinter no kok. Wes ya. Kuwi cek bagus, cek mantap kok mesine iso meloncat-loncat kok. Kang. Delok hasilnya ndi ibuke pengen ra. Oh wis ning kono. Walah anak wis bar masak pemirsa, pemirsa iki mboke urung kosek mboke. Wis nyicil ayam. Wis nyicil ayam lho, wis dijejer-jejer nik-nik ini. Pertama mah ayam kecap, sing kedua iki ape sing anu pemirsa sayur-sayuran kan ngono. Sayuran ndek bakso. Kan kudu diakei mak ngene iki. Iya, Nduk. Engko bar iki anu nduk karek. Karek ngecepno sego mbek nganu tempe anget-anget ngono ya Nduk ya. Kok ayo bar pancen enak anget-angetan ngono Nduk. Nek ngene iki ya, kok nek wis tak cicil saiki engko ayem. Heeh. Kang garing kesuwen ngono. Aku ngenteni popong, kok popong jek makar ya pemirsa. Jadi dilarisi ya pemirsa, dodol es karo Mbak Jessica. Es teler ya Nduk ya. Es teler kok wis opo Mas kopior no. Gak deh. Nah iki anakku duwe sambal kecap, iki ngesop, iki jek. Wes ndek kok tak gone mulai. Oh la yo yo. Oh yo, enak ada adik sing di. Iya. Ala yo yo Intan, Intan enek. Wes pokoke syuting-syutingan ngeten iki nggih pemirsa. Wes ki langsung pulang. Masak. Masak terusan kok lanjut buka bareng Mbah Yi. Pokoknya pemirsa yang tanya ini kami sudah menjelaskan. Entek yo wis leh. Reva itu ya di tempatnya Dek Dewi, ya di tempatnya Intan. Kalau bikin konten memang kan kalau saya grupnya Intan, Mbah Yi sama Mbah Kung ibaratnya. Kalau Repa itu sama keluargane Bunda Dewi. Iya, jadi concong-concongannya biar nggak sama pemirsa. Tapi kita alhamdulillah baik-baik saja. Dan tiap malam pun Reva masih gusel itu sama Intan. Sak kamar saiki karo Bu Yuni. Ngono kuwi kadang ilang yo Tan. Bengi-bengi ngono kuwi lho, Bu, Reva kok ilang? Ternyata jam 4:30, jam 4 kadang jam 4 pagi sudah gorengi kromboloni pesenan. Ngono. Tapi nek biasa ya tetep bubuke karo Intan sama ibu ya Tan ya. Ya wis ya Nduk, kita tutup ya Nduk dah ya engko kaya judul ya. Aku ya bingung judulnya apa ora roh kok. Wis sementara udan grimis sih kontennya nggih. Rono Rene. Tomate lemu-lemu pemirsa, lho wis wis tak spill. Ya wis pemirsa, donga dinonga nggih untuk njenengan semuanya yang kurang enak badan yang diparingi kesehatan, kesembuhan untuk pejuang garis dua, semoga Allah menyegerakan diberikan momongan sing saleh-saleha. Sik toh tutup sik toh, Nduk. Kuwi jupo. Iki mah kita wis tak lapi tanti leh kamerane panggone nggo ndi, Nduk? Kong. Terus tak lapi, terus iki yo tak lapi. Udah, kami pamit dulu ya pemirsa. Ditunggu konten-konten sederhana berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses yang cantik. Cus. Yo. Tononeh. Ning dineh, guys. Oke, guys, ndang. Hati-hati. Wis sewenenge ra kaprah, Nduk. Ngene mang ora nek kumban lak ngajak mulai. Ayo Mbak, umbah-umbah. Iki tadi saya ngejak malah Intan. Mbak Indah, ayo Mbak. Ayo Mbak, umbah-umbah. Langsung.
langsung digendong kumbane. Atinem seneng ya? Enggak. Dadah nek ngono.